Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sedaya jamaah jadi ingkang kula hormati ibu-ibu, kolomben kita terakhir ngaos tentang sakit nggih, tentang sakit, tata kramane tiyang sakit lan tata kramane ngendhangi tiyang sing sakit. Mergo sakit niki dadi salah setunggal jalaran tiyang niku jemput ajale Allah, utawa dadi salah satu sebab sedone tiyang. Salah satune nyakit dalam sakit. Lan iki mboten susah-susah. Justru kita malah bangga mergo sakit niki ugi sing dialami kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi saderenge sedo niku nggih ngalampahi sakit, bahkan sakitnya nggih teng wulan Safar ngeten iki. Wulan Muharram Suro Safar nggih, Safar ya. Wulan Safar. Kanjeng Nabi niku gelahe wulan Safar. Nggih antara welas-welasan lah. Antara pokoknya akhir napa likuran wulan Safar niku Nabi gerah. Bahkan enten sing dawuhaken Kanjeng Nabi gerah ngantos 13 dinten. Akhir Safar nggih sampai Rabiul Awal bulan Mulud. Bulan Mulud niku gerah enten sing sajeng namung 7 dinten macam-macam. Tapi sing jelas gerah niku mulai keras tenggene bulan Safar. Awale niku Kanjeng Nabi tendaleme Sayyidah Maimunah garwane Kanjeng Nabi. Terus karena gerahe tambah nemen nyuwun izin nginep tenggene garwane niku Sayyidah Aisyah, karena sing paling dicintai kan Sayyidah Aisyah. Akhirnya sedanten pancen pun lilo nek pancen Kanjeng Nabi niku mangke sedone tenggene daleme Sayyidah Aisyah sing saniki dados raudhah niku lho, saniki dados napa niku makame Kanjeng Nabi tenggene Madinah nggih. Mugi saged tindak mriku sedanten ziarah. Nah, sakit niki kalau ben nggih, nek tata kramane sing sakit nggih, tiyang nek pun gerah maka siji mboten nangsal mengeluh, mboten nangsal sambat, mboten nangsal nyalahne sapa. Ditampi lorone kanthi sabar, kanthi ridho. Kanthi sabar, kanthi ridho. Nek lara ya lara. Terus mboten usah nyeritakno ngandhane sapa-sapa sing boten penting. Kejaba nek pancen ngandhane niki mergo ditakoni dokter ngoten niku lho. Sing sakit pundi, napane sing diraosaken. Nah niku mergo pancen pengin golek tampa. Terus utawa kalau ditakoni tiyang nggih dijawab napa sing biasa mawon. Sakit napa? Ya iki apa panas awake. Nah, ngoten-ngoten mawon sing umum mawon. Terus dilampahi kanthi ridho, kanthi sabar niku sing sakit. Terus tiyang sing sakit tetep kudu nglampahi ibadah. Contohnya sholat, tetep kudu sholat. Nggih, karena mboten nangsal ditinggal. Cuma mangke sholate sak sagede. Nek umpami tasih saged jumeneng nggih kali jumeneng. Nek mboten saged nggih kali lenggah. Nek tasih saged wudu nggih wudu kanthi sempurna. Nek mboten saged mergo pun sanjange dokter mboten nangsal kenging toya, maka nggih kali tayang. Mangke enten urutane lah. Pokoknya sing penting tetep nglampahi ibadah, mboten nangsal ninggal ibadah mergo alasan sakit. Dilampahi sak sagede. Niku tata kramane sing sakit. Terus tata kramane sing nyambangi, sing ngendhangi, niku sing kala ben niku ngendhani tiyang sing sakit nggih kados biasa ngulu salam. Nek saged gadah rejeki nggih beto buah tangan.
susu nggih, napa jeruk, napa oleh-oleh, napa salak, napa nek gak ono ya boto ya ora apa-apa. Cek rada abot. Gawane. Oh, ngoten-ngoten nek sambang nek ngendani kudu tenggene wekdal sing pancen boten dienggo istirahat. Nek istilahé ten rumah sakit klinik di jam besuk nggih ning aran nggih. Dadi nek nganu di jam besuk karena enten jame piyambak-piyambak. Mboten asal terus dalu jam 12 digugah. Lagi istirahat. Terus nggih didongakne mugi-mugi enggal sehat ngoten pun niku sing penting-penting. Lajeng umpami kok sakit niki tasih diparingi sehat kali Allah, alhamdulillah berarti tasih diparingi yuswa panjang, tasih diparingi kesempatan kangge tobat, kangge ngapiki ningkatno ibadah niku. Dadi nek enten tiyang sakit kaya nemen kaya kabeh wong ngarani koyane gak suwi, dilalah kok terus seger kewarasan. Wah niku berarti piyambake diparingi kesempatan kali Allah malih ben kangge dan tobat dan dandani ibadah dan dadi wong sing apik. Kula nggih ada tangga sing ngoten iki. Koyane wis mboten kaya lumpuh ngoten malah. Oh dilalah kok suwe sampai setahun. Sampai setahun alhamdulillah terus pecah niku. Nah, tapi nek umpami tiyang niku sakit terus lajeng sampai sedo. Nah, niku wau salah satu adabe tiyang sing ngendani selain dongakno ugi nek saged kalih ngajak tobat. Ayo dilereni lara niki kangge peringatan saking Allah. Mungkin Allah negure kanthi alus dikei lara. Gak langsung dijabut nyawane, dan nek wong maksiat dijabut nyawane berarti matine dalam keadaan suul khotimah. Nah jenengan niki tasih diparingi sakit sampai langsung mati berarti yo monggo dan tobat ngoten lho. Tur nek saged yo titip-titip wasiat sing sae tenggene keluargane sing kabeh ditinggal. Sing sakit ini terus nimbal ibu. Biasanya kan nek sakit parah pun putrane biasanya kumpul kabeh ya. Biasanya putrane kalau bojone, "Mas, aku wis lilo, Mas." Arek-arek kabeh wis lega, wis lilo, wis Mas nek pengin tindak nggih nyumanggaaken. Upama lho. Monggo aku sing ngenteni rondone yo akeh. Oh contone dadi mangke sing sakit niki ya wasiat sing sae. Nah, tolong ya nak ya ibu dijogo, ojo sampai rabi maneh. Bapak gak trimo kok nang kuburan tangi maneh. Umpama lho. Pokoke wasiat sing sae. Ibadahe dijogo nak, salate dijogo, sekolah sing sregep, ngaji sing sregep. Biasane ngoten Bu. Dadi nek wasiat niku ojo masalah bondo tok. Nek sakit wasiat niku wasiat sing sae-sae, salat jamaah dijogo nak, tirakat nak, rada poso sing sregep, terus ibu dijogo apik karo tangga, apik karo dulur. Sampai biasanya tiang sepan itu duwe pesen teng putra-putrane ojo sampai musuhan karo dulur. Ngoten biasane. Sing rukun. Engko nek sampean gelut karo padha dulure, bapak ibu nanggone kuburan ora tenang. Nah, dingontenaken. Nangke putra niku nek cara kabeh padu niku kemutan alam biyen saderenge bapak ibu sedo wasiat ojo sampai padu sing rukun terutama masalah bondo didum sing sae kanthi aturane Allah mangke enten ilmu waris sembarang niku. Nah niku salah satu tata kramane nek pancen mangke terus mantun ditalkin kali sing nyambangi wau napa dulure napa kancane niku ditalkin. Ayo nyebut nek saged nyebut nggih kanthi sempurna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Nek nafase dipanjang. Nek sekirane kok tambah ndek nggih talkine mboten usah dawa-dawa, cukup lafaz la ilaha illallah
utawa sing paling mudhun malih nggih lafal Allah wis ngoten mawon. Terus kali sing nunggoni niku diwaosaken Yasin, diwaosaken surat Ar-Ra'du juz 13 niku sabadane surat Yusuf niku. Nek surat Yasin niku kangge ngentengno siksa kubur ben boten mayite boten disiksa teng kene ngalam kubur. Nek surat Ar-Ra'du niku fadilahe kangge nyepetno sedo ben sedone niku boten nazak suwi-suwi, boten lara suwi-suwi ben sedane dan husnul khotimah. Niku surat loro niku Yasin karo Ar-Ra'du. Nggih Ar-Ra'du. Ra'du lho. Juz 13 badane surat Yusuf wis. Nggih mangke dipadosi. Boten kathah kok niku paling mek 5 halaman paling. Katahan Yasin, saestu. Katahan Yasin. Cuma karena mungkin dereng kulino mungkin akhirnya rada lambat. Tapi nek ayate katahan Yasin, pun mangke ditingali. Terus nek pun pas sedo saestu sedo niku biasane tiyang sing sedo niku rada mangap kare rada mendeli. Nggih, nate nunggone tiyang sedo nggih. Rada mangap rada mendeli karena memang sunahe niku jasad niki ngetutno nyawa sing dijabut kali malaikat Israil. Pas dijabut niku ngetutno koyo gak trimo. Lulu nyawa kenang ndi lulu. Nah, pas ngetutno niku posisi biasane cangkeme mangan mripate meleh. Nggih. Nah, kanggene sing ten sanding-sandinge nggih ten sing nunggoni niku sedereke napa putrane. Nek pun pancen saestu dinyatakan sedo enggal gang ditutupno nggih. Mulute dan ditutupno, mripate dan diremno ngoten. Terus tangane disendakne, terus rada ditekan. Rada ditekan ngoten. Pun dimujurno sing sae, terus dan disiapno kangge ngedusi mayit. Kok dibagi tugase ana sing tugas kloso, ana sing tugas kembang, ana sing tugas sampo, ana sing tugas napa malih kapas. Enek sing teng budal musala teng masjid ngomongno. Ayo rada nangis-nangis ngono. Ngomongno, diomongno. Monggo sami takziah sampun sowan marang pangeran. Bosone mriki sae-sae lah nek ngomongno apik-apik. Dateng kula nggih rada resmi ngono. Inna lillahi wa inna ilaihi telah pulang ke rahmatullah. Wonten ibu niki, bapak niki disebutaken. Pun mantun wonten disiapaken sedanten toyone disiapaken. Nah niki masalah ngedusi sih. Nek ten mriki model jenazah enten mboten? Enten nggih. Niku kakung napa putri? Kakung. Lah nek sing putri sing sedo ya napa ya? Ibu-ibu saged nggih. Nggih, Bu Mudin, ya alhamdulillah. Berarti Pak Mudin mboten duda nggih. Oh, mboten. Nggih. Dek, nek kula natanggel tok sini. Mboten. Pun. Nah, mangke nek pengen ngedusi cara minimal enten. Dadi mboten terlalu banyak aksesoris sakjane mboten masalah. Sing penting ngedusine niku diratani sedanten. Najise diilangi nggih, terus disirami kanthi rata ngangge toya petak mawon niku pun cekak. Mboten usah disampui, mboten usah dikembangi, disabuni mboten masalah. Niku cara sing paling minimal. Lan hukume pun sah. Ampun sah. Dadi umpami namung ngapunten nggih. Namung sak timbo cilik cukup sakjane. Tapi lek kita kan mboten marem. Gentong nggih. Digambak sampai. Terus diselang sing selange murup terus niku lho. Nah, sae niku mboten napa-napa. Pancen pengin ndang lega niki kan penghormatan terakhir. Cara ngono adus terakhir. Mosok ya ngedusi eprek-eprek ngono. Mosok biyen nang donya jarang adus, mosok pas mati ya adus sih. Monggo jenengan. Tapi kula saranaken
Bab sing terakhir dienggo bilas boten usah dicampuri napa-napa. Niki mergi sing kangge bilasan. Kangge bilasan. Ampun sampai niki dicampuri napa-napa. Karena sing bilasan terakhir niki kangge mensucikan. Mensucikan. Utawa jenengan saged damel ngeten. Pamiwokan 3 bab, nggih 3 bab. Sing pertama niku mboten dicampuri napa-napa. Sing kedua niku dicampuri sabun, sampo, kembang, kapur baru sak piturute. Mangke sing ketiga bersih malih. Nah, ngoten lho. Mboten napa-napa nek umpami model ngoten. Karena mangke sing penting niku banyu sing resik dhisik niki. Kangge ngilangi najis-najis tur kangge ngesahne sucine. Karena nek campuran-campuran ngangge campuran sabun-sabun niku sirame mboten sah malahan. Mboten sah malahan. Karena toyone mboten toyo mutlak. Kalau benteng awal-awal ngaos kula terangaken toyo niku sing saged dienggo mensucikan, suci mensucikan, tohir mutahhir niku sing pancen saestu-estu toyo niku mboten dicampuri napa-napa cek asli ngoten. Nah niku sing saged kanggo ngedosi mayit, kangge wuduhi mayit niku sing niku. Nek malah jenengan campuri malah mboten saged ngoten. Bener wangi tapi mboten sah aduse. Nah, sing penting enten setunggal napa tengah kawitan napa ten akhir mboten masalah. Sing penting wonten siraman sing siraman niki resik mboten dicampuri napa wis pun niku. Jenengan deleh ten awal monggo, jenengan deleh ten ketiga mboten masalah. Ngoten nggih. Pun matun diratani. Tur nek pas ngedusi boten nangsal ketinggal aurate mayit. Berarti posisine ditutupi mayit niku. Boten diudani. Apike boten nangsal ditutupi ngangge jarik niku. Nah, ngangge napa? Kain. Nah, ditutupi kain. Terus lho Pak niku lek ngosoki Pak. Ngosoki piye? Nah, nek saged ngosokine ten daerah sing boten sensitif. Nggih, ten tangane, ten kene, awake, ten sikile ngoten mau. Nek ten sing daerah sensitif niku saran kula ngangge sarung tangan. Mriki ngangge sarung tangan boten? Nah, sajane nggih boten napa cuma ngeten Bu, secara medis. Ten medis niku boten langsung ten medis. Karena kita kuwatir mangke kita niku kan yo pengen nyuceni si mayit tur kita ampun sampai kena penyakit sing saged menular ngoten lho. Kita kan boten semerap gawane mayit niki napa mau kan boten semerap. Nah sing sae niku utawa nek pancen boten damel sarung tangan nyirami niku ten nginggile kaine. Nah, dadi kita ngresikine ten kaine niku. Nek cukup sing ten tangan, ten awak dhuwur kali namung sikil niku dikosoki langsung ten kulite mboten napa-napa. Tapi nek ten daerah sensitif niku ten kene dhuwure kaine. Dadi mboten bersentuhan langsung. Pak napa nek bersentuhan langsung kok mayite iku batal wudune? Mboten. Mayit ora iso batal wudu mergo wis mati. Sing batal ya wis sing ngedusi niku wau. Wah, makane nek saged nek sing ngedusi nek jenazah lanang sing ngedusi yo lanang, nek jenazah estri sing ngedusi yo estri. Kajaba nek anak mboten napa-napa. Bapak sing mati, anak wedok melok ngedusi mboten napa-napa. Wong anak lho nggih. Termasuk wong tuwa. Anak mati, anak wedok mati, bapake ngedusi ra apa-apa. Ibu mati, anak lanang ngedusi, mboten napa-napa. Anak lanang mati, ibu melok ngedusi, mboten masalah. Mergo anak karo wong tuwa. Sing masalah niku nek bojo. Nah, nek bojo niku ulama mboten sepakat, enten beda pendapat. Nek sing sedo niku sing kakung, sing estri angsal ngedusi. Nah, kula balen iki nek sing suami sing sedo, sing estri angsal nderek ngedusi.
biasa atus bareng Pak. Aku saiki atus ijen kok bengi lak gak atus. Eling-eling. Tapi nek sing sedo niki sing istri, sing kakung niku enten sing berpendapat mboten nangsal nderek ngedusi. Mboten nangsal karena secara pernikahan pun pisah. Mergo sing lanang lak langsung oleh nikah meleh. Mboten gadah masa iddah ten kene syariat Islam. Tapi nek estri wau angsal nderek ngedusi mayit sing kakung. Soale sing estri niku mungkin secara pernikahan niku piyambake pun boten hubungan suami istri tapi jek ten kene masa iddah. Sehingga mantun sing kakung sedo mboten nangsal langsung nikah melih. Nah niku pendapate ulama enten sing ngoten. Tapi sing paling aman nggih sing pertama wau. Mayit kakung sing ngedusi nggih kakung, mayit estri sing ngedusi nggih estri, kejaba nek anak karo wong tuwa. Paham nggih? Paham. Sing tangetaken cekap nggih. Tapi niku Pak, kalau misalnya anak mantu, ngoten niku pripun? Nek mantu niku ana sing mantu bareng. Nek anak mantu niku hukume pun dadi anak. Karena mahrame wis mahram mu'abbad. Nek anak niku, anak mantu niku. Dadi mara sepah kakung sedo, anak mantu wedo oleh melok ngedusi mergo niku minangka bapake empunan. Nggih. Termasuk anak mantu wedok mati, bapak mara tuwa melok ngedusi mboten napa. Tapi prasaku ya bojone rada cemburu ya. Mau melu barang. Musuh yang yo ono. Nek prasa kula kok mboten tapi mboten napa kula bilang secara hukum mboten napa. Semanten ugi mangke nek mara sepah estri kok sedo, mantu lanang oleh melok ngedusi. Nek mantu lanang sedo, mara sepah estri ibu niku asal nderek ngedusi. Ngoten nggih. Pun kan mungkin kita nafasi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an